raina semune bang yang aruno kadinetrane uga repuk sabdaning kukila rengkani kara saketer kini dunganing kupono pepetoke ngayamono Togokun kula pundi dawuh Gustimu Gusti Sarpa Kenaka lan sinuwun Prabu Dasamuka aku supaya manjing telenging samudra Prabu Rama Wijaya wis kelakon yasa tambak aku supaya ngrusak tambak yasane Prabu Rama Wijaya kok suwatu-watu lho Long hati-hati lho long ning jero banyu lho aku karo kowe iki. Duh. Dereke perjiniman kok buta yuyu. Buta yuyu sapite. Yo. Semono gedene. Wendana nek nyapit yo Kang. Tak kandhani. Yuyu rumpung kuwi selire Sarpa Kenaka. Selir ora ngerti selire Sarpa Kenaka ki 40 buta-buta ngaleka kuwi. Klebu iki yuyu rumpung ki ya selire. Malah kepara sing ditresnani Sarpa Kenaka kuwi ya yuyu rumpung kuwi mergo sapite gedhe kuwi kok. Ngono to. Ngerti aku gawe sapit. Jengkolmu mlocot. Senengane Gek tak rusake ya Gok tambake Prabu Rama sing ati-ati lho brek brol brek brol brek wale rusak dhisik kok urung-urung kok brol brek brol brek brol wah tambah rusak koncoe dadani sat weh lah kok cepeti men kethek Poncowati tambah tak bedah semono ambane kok rapet meneh brek brol brol tambah bedah konco tambah bedah cilaka iki apa Petro lah kok nabrak saking lek kesesa kok ya yen pangapunten ampun duka kaca kok le iya Petro apa ngaturke ketiwasan tambake pun dadi bedah anggere dandani bedah dadi apa didandani banjur dibedah meneh nggih piye Tru dibedah terus dibedah karo raro aku ceket tandangi kethek-kethek dadi waduh ampuh tenan bedah ora suwe pulih meneh akhire dibedah pulih meneh apik kuwi iya sujune kethek Poncowati ki rukun jaga ayo aku ya cok ngono akhire bedah tumuli njuk rapet meneh kok Truk wadamu kaya ngono pripun Ndara aku njaluk suwane Pragusa Poncowati kok Prabu Bathara Rama nampa kanugrahan Pragusa loro kapikingken kayan kapi saraba kapikingken kula ki lurah ditimbali Ndara Kunto Wibisana
inggih wonten dawuh Raden kapikingken kowe manjing telenging samudra golek ana perjineman ngalengka kang ngrusak tambak nyuwun pangestu kula badhe lumebet wonten telenging samudra raya. Narariro kang katawengan ono ladala bujleng iblis lanat iki ana kethek nanging duwe sapit kowe kethek yuyu kowe sapa aku kapikingkit kowe sapa perjenengan ngalengka Dikya kala yuyu rumpung kowe buta yuyu ya aku perjineman kesete sinuwun para budaya muga kepara nyata kowe kang ngrusak tambak minang kalbu hobamu ayo semingkira kowe aja ngarepan tambak arep tak rusak kena kowe ngrusak tambak janji semecah dadane kapikingkin wah wujud peming sak jenthik sumbarmu kaya wani-wani yo dilatku si abang iso nyekel yuyu rumpung oh tak guroni kepara tak untal mangsa gawra kowe mamane putopo iki tak tibane anteping tangan ora girawi rasa ayo kacarita kapikingken mengsah Dikya kala yuyu rumpung ingkang wonten ing telenging samudra kapikingken datar saged ngendih kanthi dayanipun Dikya kala yuyu rumpung kapikingken tanggap sasita sigra lumajar wonten daratan kabujung layan Dikya kala yuyu rumpung wonten daratan aglis senggono anoman nyaut Dikya kala yuyu rumpung aduh mati aku kowe iki sapa aku senggono anoman ya mayangga seta rama ndaya-ndaya pati aduh aku wis tobat anoman terangane kapikingken ming melayu supaya aku mentas ana daratan waduh
aku tak tingkes mati aku Anoman. Pandoro aku Senggoro Anoman. Ora tak nggo macak semedi tak pateni kuwi kala yuyu rumpung. Matek Kaji Maudri jan Senggoro Anoman. Sigra kapancar dadane. Asta ingkang kanan ngasta tutuk ingkang inggil, ingkang kiring tutuk ingkang ngandhap kasuwek sigar dumugi padaran sero tergolayu rumpung. Toto Gati Wisraya ono ladala aku krungu kabar kala yuyu rumpung mati saka tangane Gethek Putih sing jenenge Senggoro Anoman. Ya. Monggo aku tan Prabu Widanapa dawuh sinuwun Prabu Dasamuka lumantar Gusti Ayu apa sarpa kenaka. Kudu aku ngrusak tambak kepara aku mateni Prabu Rama Wijaya lan Lesmana. Yuyu rumpung ngrusak tambak tekeng lalis barang kang ora penting sing baku Prabu Rama. Rama mati ora gaduh tekan negara ing Alengkadira. Aku tak depe tambak. Mengko janji ana satriya bagus lumarap ana ing dhuwuring tambak bakal tak saut tak klethak-klethak. Aneng nggih pring warnanira Dikya Kala Saraba Gandharwa sak Prabata Suta nanging asipat boyo tutuknya kaya guwa depe-depe wonten ing tambak Samudra Indi ing pengangkah nganti-anti tindaknya Prabu Rama Wijaya mangkura pangudyaswaraning griya. Wah lah kae ana kreta lumaku ana ing dhuwuring tambak. Jeroning kreta ana satriya bagus loro. Wah lah cetha kae Prabu Rama Wijaya lan Lesmana cedhak liwat kene tak saut tak untal malah. Kacarita Prabu Rama Wijaya nitih rata kencana klayan ingkang ngrayi Raden Lesmana. Datan priksa lamun Kala Saraba depe wonten ing tambak Samudra Indi. Dupi sampun caket nggih nira singidan Kala Saraba asta
grageh nyaut rata titianipun Prabu Rama Wijaya Lesmana. Raden Lesmana Prabu Sri Bathara Rama sigra kasaut senggana Anoman kacariyos ingkang saged kasaut kala saraba hamung reta sak jarane ajur kumur-kumur. Anoman kula diwaji nedha nrimo banget prasasat bisa nyambung yukswaku upama ora entuk pitulunganmu mesti aku Diman Lesmana wis tekeng lalis. Inggih diwaji Koko Prabu Bathara Rama piye Dimas Wibisana dados kawuningan ingkang simedya damel cintrakanipun Koko Prabu Bathara Rama. Miturut wawasan kula perjineman nagari Ngalengka wujudipun Gandharwa apaes baya nama Dikyakala Saraba. Prayogining laku piye Dimas? Angger senggana Anoman sakmangke kula aturi nganti Kapi Saraba. Manjing telenging samudra nandingi Kala Saraba. Nanging Kala Saraba menika Gandharwa sak Prabata Suta, Kapi Saraba menika namung sak jenthik. Wonten reka daya mangke sauger sak mangke saged kacepeng dipun tarik mawi pragusa rucah tentu manjing daratan. Yen sampun manjing daratan kewajibane angger senggana Anoman nyuwun pangestu. Mangu wong ono ora kethek boyo kowe sapa? Aku Kapi Saraba. Kowe sapa? Dikyakala Saraba, Senopati negara Ngalengka Diraja. Kowe wani nyemplung telenging samudra arep ana wiganti apa? Aku goleki Gandharwa kang simedya gawe cintrakane sinuwun Prabu Rama. Apa kowe? Ya, pancen aku kang simedya nyaut kelayan Prabu Rama kang dak saut jebul kreta sak
jarane. Di Bathara Rama kon katon tak kokok kowe ludiane. Ora perlu sumbar ana ngarepanku. Aku geduga nglindhingke sirahmu ora bakal ngrusak tambak Minangkalbu Babu. Kowe mung boyo sak jenthik wani karo aku. Oh bapak wah kelakon tak gulung rampung jawab. Sangjang Tata Gati Wisraya kalono kalayatan kutu ayo katukno negari katiku hamuk kala sarapa hamuk kabeh sarapa Kabeh saraba saged katingkes Ditya Kala Saraba. Eling-eling den perpeki Jaya Recita Pragusa wujud cacing. Buntutipun den ulur saged kacandhak sangga para pragusa dumugi daratan Kala Saraba. Saged manjing daratan Aglis kasaos Senggara Anoman. Hei! Hanoman Prawara Suta dupi mlumpatan jog saking wiyadi gedhek putih sapa Senggana Hanoman kuwi sapa Ditya Kala Saraba. Wah katrangane gedhek Pancawati mah ewu-ewu narik karo aku tekeng daratan buawamu. Ayo manungsa tak tugel gurumu Bamu kene mergaring bati Bamu. Wah. Mati aku Senggana Anoman patena pisan ora tak gewacak tak pateni Matekaji Mandri Senggana Anoman tutuknya Ditya Kala Saraba dipun suwek dumugi padharan Sira Mergalayu Kala Saraba. Aduh padyaku
nang Karangabang nagi utang pati ludira ludira nyokang manyembur nyembur jagat kiwa Bathara lae para gandar wong Alengka ora ana kang bisa menang karo Bathara Rama sak wadya balane batok-batobat aku bakal temandang ora lega rasane ngatiku nek ora moteng sing jenenge Lesmana wong lanang bagus kok gembagus kurangane apa nggo ngati busana ngati adi salira lah kok ditampik katresnanku ya Lesmana kono ngendi ayo belakno patine Gandarwa saka negara Ngalengka iki Senopati Ngalengka Dewi Sarpakenaka Sapa kowe Pragosa? Aku Jayawercita, kowe sapa? Dewi Sarpakenaka. Ndi Prabu Rama kang katon? Ora gelem katon ditakon dosa. Lesmana uga kon katon. Ora perlu ngrasani Gustiku Prabu Rama. Raden Lesmana aku geduga ngalahke kowe babu. Kene merganing patimu babu. Bilakno galing ati. Cilaka matur Ndara Wibisana ana apa Petruk kala saraba kala yuyu rumpung anggisrana sampun pejah dumadakan wonten Senopati yaksi Senopati wujude yaksi nggih oh Petruk aku ora bakal pangling kae Kakang Mbok Sarpakenaka. Oh, nika Sarpakenaka nika. Iya, Petruk. Ora apa lah kok mlayu-mlayu. Pethuke Wadyabala rucah. Jempalane mboten napa-napa mboten wonten sing menang.
Lajeng Pragusa niku wau sak wadya balane Sinun Prabu Rama niku cekel kalih Sarpakenaka dicemplungke nggen kasemekan. Petruk, Nun. Ora pangling kae Kakang Mbok Sarpakenaka kadigdayane senajan yaksi nang ora kena diswawa. Cemplungke ning endi, Truk? Kasemekan. Kasemekan iki apa ta? Wah, janku iki yo gerange semono ora weruh. Kasemekan kok ora weruh. Tenan aku iki ora weruh, tenan aku iki wong goblok kok ya. Tenane, kasemekan iki apa, Truk? Kene. Tak omongi kene. Kok ndak krungu rezeki. Kasemekan kuwi tutup payudara ngono lho. Payu pira? Payudara. Payu pira? Payudara ki basa Kewi. Basane koko apa? Susu. Oh, ora ngono. Oh, dadi kasemekan ki nggo nutupi payudara to, Truk. Iya. Petruk, lho. Wis pimeneng sawetara nggih Anoman kula paman Kakang Mbok Sarpakenaka niku digdaya kegiatanipun dumunung wonten kuku naminipun Kuku Waja. Kula aturi nyempal Kuku Waja tentu tekeng lalis Kakang Mbok nyuwun pangestu paman Wibisono. Anoman Prawara Suta Cak Rawon Kapimindo Pinanggiwang Goda Mangsa Kowe sapa Gethek Putih? Senggono Anoman kuwi sapa? Aku Senopati Negara Ngalengka, aku Dewi Sarpakenaka. Endi Lesmana wong bagus senengane gembagus. Semedi tak tugel gulune. Kekrasani sinuwun Prabu Rama lan Raden Lesmana janji pecah dadare Anoman. Walah, wani dening aku sing tak wedeni apamu kelakon kire merganing patimu Anoman. Aku jaluk urip senggono Anoman ora tak nggo macak tak pateni kuwi Sarpakenaka. Kacarita Dewi Sarpakenaka saged kating kesenggono Anoman. Srana matekaji maundi kaya pepes kegiatane Dewi Sarpakenaka. Rikala semanten senggono Anoman sampun nampi wewadine Sarpakenaka saking Raden Kuntawibisono sigra kaasta ponang kuku. Pusakanira Dewi Sarpakenaka sinebat Kuku Waja kasempal padha saknalika. Manjing wonten astane Dyan Anoman sisih tengen. Sempaling kuku Dewi Sarpakenaka bengingah ongah kangean.
ora mokal senggana Anoman dupi mulat Dewi Sarpa Kenaka bengingeh kongah kangean eling-eling senggana Anoman tesih Jaka Tumaruna reksa Dewi Sarpa Kenaka sirajan yaksi nanging tata gelar utawi pasuryan yen to badanipun glewu kaya golek kencana saking rasanipun Dewi Sarpa Kenaka anggenipun kongah kangean agemanipun nyamping lingkap ngantos wentesipun kawistara sak gedang kluthuk genyok senggana Anoman eling-eling Jaka Tumaruna priksa kawontenan mekaten mboten saged ngampah hardaning kanepson kama kurut kamanipun senggana Anoman kurut jumawah tlenging samudra laya miturut critaning dalang kawuling pujangga benjang jen wonten yaksi ingkang nama Dewi Jarini menika putra senggana Anoman patut klayan Dewi Sarpa Kenaka nanging namung senggana Anoman priksa wentise Dewi Sarpa Kenaka dupi bengingeh kasempal ponangku kuwaja sira merglayu kasemekan den suwek para pragosowal saking kasemekannya Dewi Sarpa Kenaka Kilurah iya Sarpa Kenaka dimati iki pejah menika ayo apa kowe kok pucet bar ngopo